Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la sholata liman la wudu'a lahu wa la wudu'a liman lam yadhkurismallahi alaihi. La sholata, ora ana salat iku sah, liman kedue wong, la wudu'a kang ora wudu, lahu kedue wong. Wala wudu'a lan ora ana wudu iku sempurna, liman kedue wong, lam yadhkuri kang ora nyebut sapa man asmallahi ing asmani Allah alaihi ing ngatasé wudu.